enak tau ngene. Bangane aku mubeng iki dalanane Pak Joko iki mubeng lho, Ndoro. Kan nek nganggo iki penak. Iki tak dadani sik ya. Harga jangan bening iki ning beningane iki mau wewean saka Pak Joko. Oh, Pak Joko nandur kuwi lho. Nang Serwangan jarene. Oyong, loncang, seledri. Loh, seledrine ndi? Lah mbok. Keri nang ngon. Iyuk le iyuk. Tapi susure kudu nyaponi ngene Ndoro. Godhonge kuning, gogrok kabeh. Yuk. Ada mau nyeluke? Siapa nyeluke ya? Apa kak? Apa? Ayo. Ya arep. Paneran endi ae? Ya. Sadarke. Ya. Enak tau ngene. Bangane aku mubeng iki dalanane Pak Joko iki mubeng lho, Ndoro. Kan nek nganggo iki penak. Nanti ra tekan-tekan. Nah, iki wis. Wis. Walah. Tugel. Iki kok ndoki apa Pak Joko? Wah ya. Wis matur nuwun iki rekor-rekor kok iki bareng. Oh iya. Sing siji tugel iki. Ya wis ora apa-apa wae dadi sak beningan iki wah seger tenan. Wis nuwun wah bar iki masak enak. Itu bahan ngene iki semangat lah boleh masak to ayo. Iki ning pawon. Anwan. Mbak. Nanti ki. Kayane arep masak, tapi nanti mbok ki. Mbak, nang kebon po. Mbak. Nanti mbok kira ki. Kita toto arep masak tapi wong nanti ya. La. Lho tinggal sedelo lho Ndoro lah kok ana penghunine. Kok ngendi? Saka ngumbah janganan iki. Arep masak apa iki? Kok aku mlebu sono arep Ya toto masak biasa wis luwe wetenge arep masak. Alah. Goreng ayam karo gawe beningan. Apa iki? Oh. Janur gunung wong Aku. omah suwung kok dileboni. Aku mau ki rene. Arep duwe perlu. Apa iki Arep. ngedeg-degi? Arep ngregoni njaluk Mah aku tenagane. aja ngregoni aku. Ora gelem ngregoni piye? Oh, bertetangga kok ora gelem ngregoni. Ngono istilah ngregoni. Oh, istilahnya regoni. Heeh. Aku arep njaluk tolong, sesuk ki aku arep nyambat, tak kon rewangi mangsa. Oh, arep bangun omah. Ora, aku ki rekane ki arep apa jenenge ya tuku omah. Lah. Tuku omah Jawa, tak gawe nggon ngarepan. Lah sing omah Jawa ngomah kae sing gebyok nongkong omah, sing gebyok nongkong omah berarti wis oleh tak tuku. Sopo sing arep ngedol? Lah tuku omah ki kok deke ngendi Tak meneh? tambahke anakku kan akeh. Sesuk anakku sing nang kene siji. Anakmu lu bayi-bayi. Masa depan tuh harus dipersiapkan. Alah. Alah. Kayak mangsa apa? Aku yang goreng ayam nggo lawo kayak beningan wae cemplung-cemplung ngono wae. Tak rewangi ya. Tiba kebeneran ya Ndoro. Iki ulem-ulem nek wong desa ki ngene, arep ngusung omah, bangun omah, rabi, supitan, lairan ki pancen melibatkan tangga teparuh. Iya. Ya masak, ya engko sing mlaku ater-ater nganu segone ngono-ngono kuwi. Iki tak dadani sik ya. Harga jangan bening iki ning beningane iki mau wewean saka Pak Joko. Oh, Pak Joko nandur kuwi kok. Nang Serwangan jarene. Oyong, loncang, seledri. Loh, seledrine ndi? Lah mbok. Keri nang ngon. Keri nang ngon belek. Wis, loncang seledri kok tak jukuke wortel kobis anane gur iki. Ya aku ngapa sik iki? Tak jukuk seledri sik. Oh iya, aku tak daden kene ya.
Wong ngumbahi kok ditinggal. Lah nanti Iki sledrine rak ya kurang seger. Ya ning tinggal nanti mau. ya ning nggon ngumbahi ning padasan. Bumbune iki jan pokok iki minimalis, mung nganggo bawang putih tok. Iki engko ayam gorenge arep tak tepungi iki ana tepung beras kok ubal-ubal iki. Lah mbok tuh kok ngobal to? Tak Tepung beras karo tepung tapioka. Engko tak rajangane godhong jeruk bene rada sedep. Bumbune ya melu iki. Iya. Ki aku apa sih? Nganu ya dirajang-rajang iki. Rajang isi ya. Heeh. Oh, ngulek bumbu wae kuwi. Ngulek bumbu wae. Uleken kabeh kuwi bawange. Tim dionceki tapes ijone atau cuman dibuang anu iki yang tajam-tajam iki tok Lah Ndoro. yo kuwi netok. Iki netok lho, kita sama lho. Kalian Podo, toh? gimana? Yo entek nek donceki kabeh. Iya, mimpes banget nanti masuk ke nganu wis entek-enting. Dadi Heeh. mimpes banget. Ngene malah seger ya. Heeh. Sik glinding-glinding ngono Wah, ta. iki cocok mbokku aku mau mangan ya. Lah Kan aku wis ki ketebak nek ngono kuwi. heeh, soalnya ki lho, aku ki pilek iki ben aku ben ngepiar. Oh, wingi jare kering. Oh iya, iki kayak mari yo rene iki apa? Berkurang kan bumbune. Ayo sitok ngere sitok iya Ndoro-ndoroku semua. Sambil lanjut menikmati kita bercengkerama ya toh mau masak bareng-bareng Mbak Yanti yang semula uleng-uleng tapi alhasil malah ngewangi masak. Ya sapa kok jeneng tetangan ini iki. Lah Oh iya. kadang-kadang ada ya malah mlumpuk lutisan ngono kae. Jangan lupa ya Ndoroku semuanya di like, comment, subscribe dan share. Bene apa? Ya bene nganu to, update posting-postingane sih mbok to ya. Ngono kuwi terus ana gambar lonceng ya ditutul. Ngono ben ana ketika kita sudah posting terus kalian langsung bisa melihatnya. Wis resik. Iki masih halus ora? Ayo, nggak bumbu loro lho, ayam karo beningan lho. Aku lek masak biasanya ngisor nang ndone Aku ki karang nek ndodok geganjel. Aku ki iya iki transaksi. Makanya digaweke tungku walaupun kayu bakar ngene digaweke berdiri soalnya apa nek ndodok geganjel. Iki wis ya. Wis yo. Nah, iki aku racik iki apa? Ngono. Kuwi kok gongso to harapan? Mau digongso. Gongsonan wae. Digongso terus diparung kok. Di iki ngene iki. Bisa menisani ngene. Iki aku njaluk sakmene. Ora, iki biasanya awakmu nganggo brambang ora? Ora, gambangnya goreng. Oh, berarti sak urung ngongso nggo goreng brambang, racang brambang sik no. Iya, Iki bumbu bawang putih ngene iki mau uyah sithik ya. sithik. Heeh. Terus iki tak biuki irisan godhong jeruk ngene. Bawang wis ndek uyah sithik, godhong jeruk terus iki tak sok. Tepung beras, tepung tapioka. Aduh, tepung tapioka nih kakean pura iki. Wis kakean yo ora apa-apa dipangan dhewe. Oh. Nene tambahi bumbu lainnya. Garamnya nek mau ming sethithik ndakne ora Sithik banget, asin. Oh, iki tak asinane. Aku seneng rada asin, Mbak. Hati-hati tensine. Aku ki yo ngono kuwi ya tuwa iki kudune ki yo ngelongi. Ngelongi asin, ora malah dodro Yes, yes penyedap. penyedap. Yo rasane iki. Ora gure ora. Iya. Mantep gimana? Wis, terus digujuk banyu. Dane ngono Ndoro, ngene iki dimarinasi sekitar 30 menit tekane 1 jam biar meresap bumbunya. Tapi apalah daya daripada mengko lambungku kraket tekan boyok, ya wis saiki tak daden geni sebelahe tak gorenge. Iki wis Kering. ngono ki. Ngono. Wis Geni ki kurang gede kuwi. Lah mbok to, iki kayune mlempem to. Ora. Udang-udang ini iki biasane kayune Ning ora nek mlempem kuwi. Iki bar iki bawang iki ta? Heeh. Bawang putih. Wis kaya biasane wae. Dilongi lagi. Apa nih minyake? Hmm. Kene lho ngono. Iki nganu. Tumplah, Iki ming tak tumplah. goreng lombok iki. Oh. Nah, wis kene ku tak ning klengik ya. Dilongi orang. Heeh. Wes. Iki nggo goreng ayam.
Kono engko nggo gawe bening. Wah, mateng bareng terus ya. Lho nganti gemeter iki lho, nganti gemeter leng-leng. Kan aku mau sekolah sawah ki urung kok muka Ora mempan kok gini, Mbak. Mempan. Tak pakne. Alah, sing kene ora mempan, Mbok. Kepiye iki? Loh, sampai bertukar peran gara-gara aku. Ora iso, ora iso dadi geni. Ki cemplung esek ki. Hah? Cemplung esek. Cemplung iya, wortele. Wortel cemplung esek. Bukae minyak iki ya, bene sekali tumpang rampung ngono lho. Wuh. Lah iki tiwasmu rogo gedhen. Dadi genine. Dadi iki goreng ayam saka mentah ngene kudune genine iki geni cilik. Kira ngono to, Ndoro? Iya. Nek gedhe, genine gedhe, Jabone gosong. gosong. Jerone rong mateng. Bismillah. Serong. Wah, amat iki engko. Sepisan. Disok-sok kayak ngene iki. Sepisan langsung ngamut. Bawange maneman ngene. Wes iki kari cemplung-cemplung karo nunggu matenge ayam diwolak-walik bene matenge rata. Aja nganti gosong, tunggu geni, ngono-ngono kuwi ya Ndara ya. Murung gula barang nganggo gula ora? Rong dadi bumbane. Digulani. Bumbane sik. Ya padha wae wis cemplungno. Ayang, biyo. Aduh, mau cerap, Mbok. Gula saithik. Iya, mau ya gak sithik. Ya tak uyahane. Iki bareng angkul lah iki. Keri. Kari. Ya, Mbak Nek. wes. Kaldu jamur, ya. Karena yo mama-mama generasi micin. Nek salum kayak isine. Wes kari nunggu ngene ya. Ko sabar iki ben alum sik. Ku alon, Mbak. Aku mau cerat meneh. Oh, nonyoh tangan sikile. Masak malah. Wes. Cuma kok icipi urung? Apa nih? Oke. Ya urung. Aku ora ngicipi lho. Aku kayak rasane kayak kepiye. Jane. Ilatene kayak baru tenan, Nak. Tenang. Wes, suwe ya Ndara nek goreng ayam ke suwe, sabar ro. Sik karo tak icip. Yo, icip kena. Wes, ha? Pinter. Pinter sik mboni mas apa ya? Sopo to? Sopo Sopo ya? meneh? Tangan ajaib iki lho. Ada ukuran comot. Ora ukuran. Nah, Wah, anek mama-mama ukurane pirang gram ngono kesuwen ning Suwane Wes Masak ukurane iki butuh ngene. dua insting ya? Heeh. Wes iki wis mateng. mateng, pintas. Sik. Mateng kok iki san. Wes to? Iki wis iki. Wes, Kene wes. rusuhi kok. Sisih entasen. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat. Kuat lah, wong suket. No. Kuat kok ngene ra kuat to, Mbok. Tukang ngarit. Heeh. Suapine lho pirang-pirang. Apa duse? Wedhuse sak koandang. Ayo. Jadi nek sore esok ngarit, sore ngarit walah. Oh, Mbak Pindo aku ning ngarit. Pindo, tenan to? Gendong ngono kuwi. Ora coro nganggo motor nek dalan angin kan ra iso. Nyobrambange rong kok cegoke. Burung keri ora. Nah. Ra medhun. Wis iki dhuwur ngene iki. Wis Matang. giliran saiki genine anteng Oh. kabeh. Wis rampung anu ya genine. Beninge wis mateng Ndara, sabar nunggu lah wis ya. Sajak iki sing ra sabar ki aku. Iya kok apa? Tapi ndarene wae apa? Ora apa-apa. Sing luwih anteng genine. Hmm. Yuhu. Panas. Wes. Kene iki lho Ndara nek tiga cerita masak bareng padha-padha karo anu Gus wedoke malah. Iya lho.
Terus golden brown meneh iki. Matang sempurna, matang sempurna. Kesempurnanan malah naik iki. Ora apa-apa malah anu kok tanek. Oh alah. Ora apa-apa, tinggal ngomong ke apa tak mau. Lah kepikir ora medhun. Iya. Mateng sik tak done sik wajane. Wis bar iki beninge mateng, ayame mateng, gelar kloso terus madang. Jane ngono ya menu-menu saben dina ya ngene iki. Wis rapopo, wis iso saben dina mangan ngene iki wis alhamdulillah banget iki lho. Lho, isik mulak-mulak ayo, Mbak. Aku wis ket mau lho le ngono. Aku ki saka ngarit rumah iki. Terus lungoe jebol udan tetepan iki. Wis engko mah nginep kene wae, Po. Weh, piye lek nginep kok anake? Kae? Apa kae? Kae nanti nek sale ibu, Po. Nek sale ibu, Munggah kene, melu maaf. Kene tengah kene le. Kene tengah. Goleki ba? Heeh. Duduk, golek ibu merono. Tengoke kene to. Madhep ibu. Nah, maam ra? Maam. Maam dhewe Oh. apa? Dulang. Dewe. Om dhewe. Dewe. Juga ki pirang, Mbak? Oh iya. Sepiro le maam oke kok sithik. Urung maam kok ya ngomah ra ono apa-apa ya. Ibu ki rong mangsa. Semene ra? Wis, para ayam itu resep. Yo karo sayur cocah bagus. Rayam. Rayam yo. Resep. Panas, Doro. Panas. Iki ayam sing mateng saking sempurnane mau. Loh, Malah anu kok, Mbak. Malah matang tekan jero. Iki ki reko-rekone mono ya isik ben ana krasa godhong jeruke. Lah tapi yo karang kematangan. Panas bismillahirrahmanirrahim. Yes, berdoa urung kemau. Ayo bismillah sih. Ora diungkep ya anu, Mbak. Enak. Janji suwe leng goreng. Terus genine cilik wae, ojo gede-gede. Nek gede-gede iki mau cilik wae dadi dadi kaya black. Tapi ra alot, Mbak. Ora. Jenenge sik juicy. Justru malah nek kesuwen ayam kuwi nek dimasak saya alot. Piye, kemecer? Kemecer. Nyauta piring. Rene nggawa piring suwung ya oleh. Tak enteni lho ya. Tak enteni yoan, like, komen, subscribe dan share ya ndoro ya. Sementara ngono, nggak karo ngenteni tak ngetekke kokoan dulu. Tapi tetap selalu nonton si Mbok ya di Pawon Mbok Wiryo hanya di Mbok Wiryo channel. Pawon Mbok Wiryo rasane mesti tonjol. Jempol. Boleh. Iya, izin.